Oh! Rai Seto.
Orang lakon dadi siji ya, Mak. Jenenge kowe ngerti? Sanggit. Mbok ngono, Mak. Dadi rong lakon didadekke siji nek dawe Bapak Bagio. Wong dalang kuwi kudu iso nyanggit le. Ora usah bingung. Mbok ngono, Mak. Kuwi dawe ngono kuwi. Lah iya, Kak. Mular podi kaya ngapa nggonku ngeguru marang panjenengane iki ora ketang liwat telepon ya, Nak. Saben dina tak telepon aku mesti nyuwun wuruk karo panjenengane. Mbok ngono. Kiya papan bumi sepuh, ki papan sejarah. Dadi Kediri ki bumi tuwa, kauripan dibagi loro Ndaha karo Jenggala. Jenggala ibu kotane Panjalu, Panjalu katelah dadi Kediri mapane ana Gunung Klothok. Dadi nek cara biyen manut sejarah sing kula sinau, Kediri niku mapane enten kulon kali mboten wonten wetan kali. Wetan tlatah Dahanapura katelah Ndaha. 1030 kuwi nalika jaman kauripan. Dadi tuwa Kediri karo Majapahit. Lho iya lho, Nak. Ya, kauripan banjur Sri Aji Jayabaya. Kuwi 1120 kuwi Mukswaloka Jayabaya. Banjur 1205 ki Prabu Aridharma ya Prabu Angkleng Darma. Banjur ing kono Majapahit Brawijaya siji nganti tumekaning 5. Pundhate Brawijaya kang pungkasan tegese Brawijaya kang kalima. Banjur madege Demak Bintara. Demak Bintara banjur Pajang, Pajang Mataram, Mataram Surakarta, Surakarta Yogyakarta. Kapérang dadi loro. Merga sawetara ana congkrah karo sedulur. Mbok ngono ya, Mak. Jane wayang pura niku inspirasine saka wayang Gedhog, wayang Kediri. Wayang Kediri niku senten sak kothak mapane enten Kraton Solo niki kula nggawe wayang Kediri sawetara wis dadi 120. Dadi sing ngawali wayang ki wayang Gedhog, wayang Kediri utawa wayang Panji. Mula tak arani pusat sejarah. Mula inspirasine wayang Purwa sing niki lho nggih. Niki wayang Surakarta. Umure niki dereng suwe. Nek Kediri wayang Gedhog niku umure pun dangu. Ngono ya, Mak. Saka Majapahit dadi Demak Bintara ngadhepke tekane bangsa Walanda 1555. Dadi niku pun jamane pun ngancik nika Njipang Panolan ceritane Arya Penangsang karo Sultan Hadiwijaya. Banjur diteruske Kanjeng Panembahan Senapati. Mataram banjur pecah dadi loro Surakarta Yogyakarta. Mula kula wau didhawuhi Bapak Camat. Pak Bagio iki dawuh, jane delok Pak Camat iki kukune darah endi Mas. Kula nggih sungkan kali Bapak Camat wong sing nimbali kok diwaca. Ning tak kula nyuwun priksa, Pak jenengan kagungan tumbak kali keris tinggalane mbae. Enten Mas. Weh iki. Wis bener siji tak teruske. Biasane siji salah ki terus salah. Apa ya lah iya Kak. Nah. Mula kabeh niku rek enten cirine, nek cara ciri Klaten niku enten kuku dinten 7 pekenan gangsal, nek cirine kuku pecah niku trah Klaten trah HB kang kaping 3. Wong ngono ya. Dadine kutha Kediri biyen nalika sak bubare Majapahit niku kabeh niku nggih dadi alas melih. Banjur miwiti enten Yogyakarta, Laskar Diponegoro. Diponegoro niku tunggale 32 putrane nggih niku Raden Suraya, tulisane Suraja. Wong ngono. Niku katelah HB katelu. Lah sing angka 2 Rangga Adinegara, Bupati Blitar sing pertama. Mula lek niki rak wonten Kabupaten Madeping kula niku ngurmati kalih Ratu Kediri. Wo, pendhapane madhep. Biyen iki ngono. Mula abot dadi camat Majarata ki abot. Ora enteng ya, ora enteng. Kota ki enek dhewe dhisik dhewe Kediri. Rata-rata nek liyane iki kota ki taun 1906, 1901. Wong ngono. Puncak acara seluruh kegiatan Kecamatan Majarata. Wah. Wayangan bengi iki, Mak.
mendukung dan mensukseskan program memberdayakan masyarakat Prodamas tahun 2015 dengan penyaluran dana 50 juta per RT. Wah, gila. Iki saka panjenengane Bapak Wali Kota. Mula nek cara kula matur kalian Bapak Wali Kota iki duwe kagungan derajat tanpa beta bisma. Ngono Mas. Kiai Hade. Panjenengane Bapak Abdullah Abu Bakar sarjana ekonomi. Abdullah Mahatmo Abu Bakar. Wah. Kuwi tambahane jeneng ya, Mas. Ya iki karepku ngene. Abdullah Mahatmo Abu Bakar. Mahatmo ki apa? Kuwi bahasa Sanskerta orang yang berjiwa besar. Abdullah Mahatmo Abu Bakar. Lah Pak Camate Bapak Camat Muhammad Mahatmo Ridwan. Kuwi kok ngawur to, Mas. Lho, jenenge wong orang berjiwa besar lho, Nok. Kula rak nggih diwenang to wong jenenge wong nek cara biyen niku pemane jeneng kula niku diawali Singoedan jaman kula sik bocahan biyen. Terus bareng kula niki kalih kiai saking Jogja dijenenge Ki Kondo Sri Nanjaya. Ning penonton jenenge kula Sun Gondrong mergo kula biyen niku penari. Kula niki saka tari dadi sarjana kula niki tari. Ora kok wayang ora, ngoten. Dadi kula asline penari. Kula suwe nari teng Kediri nari bangsane Gandrung Banyuwangi niku kulino, Lambangsih kulino. Menciptakan masyarakat Kecamatan Mojoroto khususnya dan Kediri pada umumnya untuk menjadi tentram, aman dan sejahtera. Mula sejatine pemimpin ora mung ngutamake kepinterane kang sarta strategine, kebesaran namanya utawa akeh duwite. Nek cara biyen zaman kerajaan nganggo paugeran Astabrata. Ning Astabrata niku nek mboten dikemas cara basa sakniki nggih mboten saged ditampa. Merga niku pancen nek sesepuh mbiyen niku gawe pitutur niku angel ditampa sipate pasemon. Lah pengertiane Astabrata niku wejangane nek enten lakon Makutarama mapane enten Pancesuk wejangane Sang Begawan Kesawasidi marang panjenengane Raden Janaka niku Astabrata. Lah Astabrata pun wonten enten Bratasena wau. Tegese wong niku gumelare dumadi saka 8 perkara, geni, banyu, bumi lan angin, mega, kartika, bagaskara lan rembulan niku dumadine wadak ditambahi nafsu 4 perkara sing ndadekne panjurung wong duwe karep gelem jumangkah, gelem gumrayah. Banjur ana kesasapan suksma sejati paringe Gusti kang akare jagat bleger dadi menungsa. Didongake ya Nok, wong program kaya ngene iki arang kok Nok. Mula kula matur dhateng Bapak Wali Kota, kula matur asmane Mahatma. Ki apa karepe? Orang berjiwa besar jroning dadi pemimpin sing diutamake masyarakate minangka dadi payunge warga masyarakat Kutha Kediri. Tepuk tangan kagem panjenengane Nok. Jan seneng ae. Ngono ya, Mak. Mugi Pak Camat kula ndongake panjenengan sembodan gene ngasta pusar ngadil minangka dados pengayomane warga masyarakat Mojoroto sakukuban. Wah iya, Mak. Dongake warga masyarakat padha bisa ngrasake ayem kang sarta tentrem niskala, gitu. Lancar rejekine, panjang yuswane, pinaringan bagas kang sarta kewarasan. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Syukur, syukur. Mau jagong karo Mbah Yai sih nom. Sapa? Kiai Haji Abu Bakar Abdul Jalil. Wah, wis tak takoni Mbah Yai. Yai nek sik nom napa nggih seneng kali wong wedok aku ngono niku. Takok. Nggih ta, sik Mas Jalak. Lah ya ini. Ning kula remen kula pun semayan kali Mbah Abdul Jalil mangke sapejago kalian Bapak Camat. Ngono ya, Mak. Heeh, golek wanci sing longgar. Mula dandanku rada wengi mau rak crita akeh-akeh to, Nok. Kula jane remen ning kula niki kudu dandan lho, Pak. Nggih, Mas, jenengan dandanen. Nggih, matur suwun. Kula nyuwun pangestu Bapak Camat, Bapak Yai, Bapak Bagio. Ngono. Wong kula niki ajeng mayang kabeh kula jaluki pangestu. Yoga kula salami. Pangestune Pak ngoten. Nadyan to kula mbayari kono, ning tetep kula salami. Pak Penggender pangestunipun.
Pak Bunang pangestunipun, Pak Demung pangestunipun nggih Pak. Wabeh kula jalik pangestu. Sing apik ngono. Kabeh nek cethuk wong disalami karena apa? Wong salaman niku menguatkan ikatan batin utawa ikatan hati. Sing penting wong niku hidup rukun. Ya, ngutamake rasa toleransi, hormat saling menghormati iki. Penting. Penting ya, Mak. Ya, Nok, iki wancine wis rada wengi merga wite wengi. Dipidhangetke para pepunden. Iya, Kak, Mak. Ya, kaya ngapa? Tenang ya, Mak. Tenang. Bumi nek bumi sepuh iki hawane ya tenang ngene ngono. Iya, Kak. Diaturke apa, Mak? Sinom nyamat. Sinom nyamat diaturke dhisik panjenengane Ibu Anik Mahindra. Niki darah keturunane Raden Wijaya saking Tlatah Gandusari. Ning pun keturunan kaping 32. Waduh ya, Mak, adoh. Ning garise saya ketara. Cirine iki aneh. Iki turun pengging, turun Ki Ageng Sela kuwi aneh. Iya. Nulatola tama. Nek aku cirine turune wong blubut. Dadi ya. Nula hari jadi kabupaten ki sawetara ya urung temu ya, Mak. Lah ya kuwi nak kuwi perlu digoleki kok. Iya, Kak. Nek Tulungagung hari jadi kabupaten taune 1205. Niku kula nggih mboten setuju. Wingi didhawuhi Pak Bupati, "Mas, mayang hari jadi kabupaten." Kula nek hari kabupaten mboten, Pak. Pilih mboten nampa bayaran. Ning nek hari jadi Tulungagung kula purun. Nek hari jadi kabupaten niku instruksi Hindia Belanda kuwi nek manut sejarah. Wong ngono taune 1824 utawa 1830 niku kabupaten. Ning nek hari jadi Tulungagung niku berdasarkan prasasti sing ana 1205 gelem. Wow. Hari jadi penting-penting no. Nino nino. Wah. Bareng lirik nganan wis kesroh. Nafsu supiahku wis kesroh iki. Sing paparing yoga kula niki ngeten sing daleme kuningane keturunane maling gentiri. Boncalana. Wong kuwi jaman penjajah no. Sirahe ana kidule Sri Ratu kae sing manggone ning dhuwur pucuk gunung ana telu kae Boncalana, Pancalana. Ana ya, Mak. Ana. Iki keturunane sing gampang niku. Keturunan Boncalana. Wah. Kula niki keturunan Boncalana. Mila to, Pak. Lah nggih cirase sembah kula lek. Sing ngegong takok aku. Lah kula keturunan sinten? Lah mbuh aku ya. Sing kenang ya takok kowe keturunan copet lek. Ninano Kepati
Amar mesem nggih Bu nek nembang kalih mesem. Nggih. Aku mang wis suwi ora nglirik nganan bareng nglirik nganan kok balik ning duniawi. Jane aku mang sering nggon akhirat cah. Allah Allah. Lek mayangan maksudnya iki ngengok alam kelanggengan lho, Bu. Oh nggih, Pak. Bareng noleh nganan kok mripatku nyawang kok. Wah, eneng sing wayu. Malih goyang pendirianku. Impronku goyang. Itu malih goyang ngono. Nglirik impronku. Ninano Swara suling Neno sampun kula aturaken dhateng para pangarsa, para pepundhen. Wujudipun sinom nyamat menika sambung lan Kanjeng Panembahan Senopati ingkang kaserakaken wonten ing Kutha Gedhe Mataram. Wah, ngono ya, Mak. Asmane disebut nganti tekan dina iki malah dadi tembang Nulata Laku Utama. Mbok ngono. Kanjeng Panembahan Senopati Panetek Panatagama. Sembah nuwun, Bu. Ya, bacutke. Ya nok, saiki jumenenga. Jiwa Jawa kang kajawi artinya wong Jawa bisa melaksanakan transendensi menyesuaikan ruang gerak lan wektu. Jiwane bisa metu iki ana papan ngendi, piye gojeke, piye guyone, kowe kudu sesuai karo kahanan. Ya jumeneng nak tak suwun anak wadon genduk Widyarini. Ki mau sindenmu akeh sing masuk angin, eneng. Tak dumuk epek-epeke cengkelak terus bodho macak ngono. Nek rung tak dumuk malah bodho lara ngono. Harus tak grayangi ngono. Lalu si dadak lara weteng, cobi Mbak Kri, dumuk tenge plek langsung dut. Ngono, Pak. Diaturke ya, Nak, kaya ngapa aku pengen kadung tresna tembange Cahyo. Mesem wong ki arep jumeneng ki mesem. Mesem ulat padang gawe marame sing nyawang, ulat sumeh gawe marme wong akeh. Mesem iki penting, kaya bapak iki. Selalu mesem. Mengkrute mek nek pinuju ora duwe apa-apa mengkrut, tapi nek bendinane mesem. Wong sing apik ora duwe ya mesem, duwe ya mesem. Ning ya ning wong sing ora duwe ya ning.
Sakne ae. Anggere teko nggon kuwi, Mas, pripun? Kae jupuk ning pipet ta ki langsung. Ya nduk, kadung tresna diaturke. Nggih. Niki bawa napa mboten? Niki bawa napa mboten? Lah ya ngono duwe uni ngono lho. Dadi aja meneng wae kowe takon kuwi tak nilai dhewe. Ora perlu kanggo bawa. Langsung ninno nano nonone. Lah cethok. Ngene. Awake dhewe. Nono neno nano neno nonone. Nah. Nenano nimas neno nano. Nek rendengi suarane rada serak-serak titik ngene lho. Lho, ora pati bening. Ya, Nduk. Neno Lamat wis katon tejane yen mbok brangkaton mancerang aduh wirakane sinawang tan ambo yen besengot wimbo patut nyoto semena komrak ati aduh lestari ya tanpi sopi sasa rekmo natian bebasan talingan godhong salembar nimas kaya was kencatan rasa kempule kunge pas tenan. Pacakane sarwa asri jroba nimas wis Dadek Kolombo, Mas. amung nimas parane Musik masuk campur sari nih, Mas. Wiragane dikuatke no.
Nek biyen manut tatanan keraton sinden ngadegi ora ana ya, Mak. Sae ketularan Jawa Timur. Lah iya. Mbah Nom ya sindene jumeneng. Wong pancen ki kanan ki owah gingsir kok. Ora tetep. Dadi not jaman kelakone nek jeneng wayang ki tontonan uga tuntunan manjing dadi tantanan. Mula sok kala mangsa ki kanane ki ora mesti biyen ya ana. Wayang kalah karo video kuwi ya ana. Wayang kalah karo campursari kuwi ya ana. Kuwi rak protese para dalang. Ning jane nek dalange mau kreatif tetep digunakake. Wong sing penting ki kreativitas ana. Dadi wayang biyen dicakke saiki nek biyen lampune rak nganggo lampu blencong. Ublik heeh kae. Saiki wis beda. Lampune ngangge dop mobil. Wate 175 Philip. Iya. Biyen ublik saiki gawe ngono kuwi dadi wis beda. Nah, tintingane Mas. Rada banter to, swara kuwi rada gumrubuk dadi kelangan ngeng. Prengat-prengut adik mikir apa iki? Tangga uang adik. Hei, as. Dalu Cahayu. Lujeng dalu mancange Mbak Limbo. Pripun nduk wartane? Pikantuk pangestu saking panjenengan. Wah, sedaya sami sae. Iya ya aku nek nyawang wanita kuwi nek esme ngujiwat. Kuwi atiku kesruh. Ngerti sampean? Pripun? Mesem ngujiwat ki nek cara tembung desane ki wong mesem ning semu ingah-ingih ki lho. Semu klejingan ngoten lho. Wong klejingan kono lho. Kuwi malah narik kawigaten beda lek wong wedok ki ayu guyune jegagak ki ora pati menarik. Nek guyune semu klejingan gek gelem gek ora ngono ki iso ning ati ki gronjalan kok. Aduh. Sampeyan kuwi guyune rak ora guyu kaya ceria ora ning guyune rak semu kaya wong klejingan. Oh ngaten. Nggih. Netrane lindrian jait nek anggere guyu mripate jlirit munggah. Dadi sampean iki sing ora derene jait tak sawang ben cetha maksudku ben Dalem. sampeyan sempurna banget nok mripat. Kirana lho ndak maksudku ki ya jenenge wong ya kala mangsa golek hiburan nok. Nggih. Nek aku wis madhep debok, kelir iki jagat. Ngaten. Iki bumi. Sing tak garap iki jagat. Nek sampeyan ki kan keindahan. Keindahan. Dadi kala mangsa supiahku ya tak openi. Oh, tak dudone wong ayu ngono lho. Ning nek imronku pancen wis ora tak nggih apa-apa mung mligi ngono lho. Saestu menika. Ya manut karo sampean sirmu piye mong ngono. Ora kok. Wah, tenan lho Nok, iki dipriksani Bapak Wali Kota. Aku mang rak matur tak
aturi mahatma tegese orang yang berjiwa besar. Nyatane panjenengane paring saben RT 50 juta iki sakjane 5 tahun. Iya ta? Kuwi rak peng-pengan. Arang nek program kaya ngono kuwi. Ngaten. Oh iya. Diajeng jempol kagem Bapak. Bapak Wali Kota. Bapak Wali Kota. Nggih. Ya, jenenge ya. Nggih ta sampean priksani Pak, guyune ngujiwat. Panggah klejingan ae. Memedi semune ngene. Sawene jen awake apik, dhuwur jembar, ngesor jembar. Wah, kok ngertos rek jembar. Lah, wis malah. Nek dawe Bapak Bagio, pokok sinden cedhek dalang mesti akeh duwite ceritane ngono. Oh ngaten. Lah wong bayarane dalang karo sinden sok ya akeh sinden barang. Kenek pinuju sambatane ngono. Wah men potang-potong. Lah ya ora kan. Sampeyan ya kudu sampeyan rak seneng ta melu aku. Nggih remen sanget menika kula mancangi. Heeh, atimu kuwi sampe tekan ati ta ya? Nggih. Iya. Tekan ati. Ngene lho. Lah ya, ngene lho. Pripun? Jenenge mitra kerja. Nggih. Ngene iki jenenge kanca nyambut gawe. Mula tak kei undang-undang utawa peraturan organisasi Raras Kawrian ora entuk ngesir sakjroning organisasi. Oh ngoten. Ora keneng. Saestu nggih menika. Lho, disekseni menika piyantun kathah nggih. Ngene lho kuwi anggota ngono lho. Berlaku kangge anggota. Tapi lek pimpinan ngono lho. Iki kudu kepimpinan. Berarti terkecuali pimpinan bareng. Heeh. Aku karo sampeyan ngono nek sampeyan kira-kira karo aku ndek rasa kuwi keneng. Waton ora ro anggota lho ngono lho. Lah menika sampun sepengetahuan Mas Budi. Lah Lang Budi ki wong mripate seblawur ora usah kok pikir ngono. Wah, tenan no. Aku tertarik karo sampeyan. Nggih, matur suwun. Bawa ya Cayu. Bawa menapa menika? Nggih, bawa sing ana alae ki lho nok diaturke Bapak Camat karo Bapak Yai sing rawuh nok. Nggih. Ya nak, kaya ngapa? Iki sing saka pariwisata ya rawuh. Rawuh. Parpora nggih, nggih. Menika ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggan kagem sedaya kemawon nggih Pak nggih. Sopan. Wah, jan ngene. Ngene sapa lho ora lali bojo ngono. Ya ngene. Gak penak ngono. Semburi-mburi. Duitku wis tak ngehne sampean kabeh no. Kok saestu. Lah wingi kok timbang kurang. bentoyong kok. Lho, kurang iki pancen sing kleru sing bayari ngono. Oh, berarti Pak Endro. Ya, bensin mundak bayaran potong-potong. Ya. Ya nak bawa. Ngene ya. Tak tunggu seliramu kaya tak remet-remet to jariku sayu. Rawuh mancung dadi mangkar. Ati bingung sarsar. Gawe tangis manggare dadi bluluk. Sarsar nek wis kepethuk. Tangis kang kebak tetunggo bluke wis dadi cengkir. Nek wis kepethuk aku mikir no. Asli kene lho kok kene cengkire wis dadi tegan no.
lho tak dumuk awakmu sedel to. Sedelo. Anggota mboten pareng lho nggih. Ya apa aku ro anggota ndumuk tok delu mosok ora entuk. Lho mboten pareng. Napa jenengan puwingin saestu ngoten to, Pak? Jenengan lho. Lehmu ngece karo aku. Lho mboten lho. Wong kenal aku melek kan sore mangko dadak kok takoni opo ya suwer saestu. Ya wis ket mau ngono lho. Kok ngaten nggih. Kasep. Oh lek kepengin saestu kae mboten napa-napa, Pon. Wah sungkan aku enek wong kenok. Aku memoran ning Pak Wali ngono terus tak dumuken mau sampean. Pak, oh Kakek Pak Wali. Lho, teng panggung menika lak nggih totalitas ngoten to. Oh berarti iki kon dumuk. Nggih, mboten Wis napa-napa. tak dumuk ning ora diangkan-angkani kok. Kang tak pilih tegane wis dadi kampil. pripun menika? Aku sir nyukil, Nduk. Oh, ndak sen nyumbat. Sampun nggih menika kula. Bocah kaya ngene lho jen. Kok enggak kena. Terus no, Nduk. Tak pilih donya akhirat. Guyone wong elit iki njawil ora tek ngono. Wong elit iki ngono. Wong elit njawil jane ya kenek tapi ora dikenekne guyone wong elit. Iya, Dok. Ya Allah, ya Rabbi, Lagu ya meneng sambungi atimu karo atiku, Nduk. menapa? Lagu mang enek sambungi atiku karo atimu. Mbok pilih nggih mekaten. Oh, berarti ana nyenggol beda ring kalbu ya, Cah. Enjih. Ah, isa. Upama ora kelakon dina iki siji dina. Waduh. Nek sesa budaya mending ngono. Oh, ngono. Jale den tak takoni. Dalem. Kowe iku. Oh. Oh. Wah, urung. Oh, dereng. Lagu iki apa nyenggol beda ring atiku wong ayu. Oh. Maksudnya Kados ngaten. Oh, nggih. Oh, ngene kaya mangsuli. Iya. Oh. Oh, terus dijawil jangkute pil ngelek jarak ketoprak. Anggota mboten pareng jawil. Iya, ora apa-apa. Dadekno ya, Nok, nganggo melatiri nonce, tangane nuding lakae wis mrene. Nah, Nggih. ya. Lakae kurang dhuwur titik larase. Mboten napa-napa. Lakae wis mrene nyangking kembang melatiri nonce tondo yakti netepi kesaku nuli masrahake tak tampono liti kalongake saya tresno tak sawangka Nangis so bocah ayu.
bisa nggawa Oh. awakku marang awang-awang. Iki pasangonku mawarku Dadekno lomba Mas tetep dijaipongke. kang kudu sumandhi pangajapku asih lahir terus sing kalbu. Nuwun ya nok lenggari ya Cahyo. Ki mau gandeng wiwite wengi krana padhete acara sore nok. Biasane jam 1 niku pun perang papak ning niki gandeng ya wiwite wengi dados sak jam seprapat kanggo cangikan tetep wektune niku kula genepi. Ngono ya, Mak. Sing penting rak sanggit. Wah iya. Ya nganggo serampat. Mas Percil men munggah panggung men joget serampat dhisik ya.
Kuntet. Dawuh Cah loro kaya sabda palon naya gingkong. Kene-kene cah bagus. Piye pawartane dijelaske dhisik. Tata krama penting wong seni pethuk wong seni iki kudu mamerke apa sing dadi kabisane. Upamane nembang. Piye pawartane? pikantuk idi pangestu panjenengan dalem ugi pangayonipun Gusti Kang Maha Agung katuran begitu lho kuncuk wonten ngarsa dalem. Iya tak tampa pangestuku tampa ana ya Le. Dalem pun disaengga jejimat Gusti. Oh ngene iki jenenge budaya Jawa iki ngene iki. Nggih. Nggih nyapa kok kaya wis ora pati dhuwur to, Cil. Serat dhuwur belas kula saniki pun. Kepiye pawartane Ladan Kadipaten Banyuwangi? Udan. Ndoh, sing tak takon iki lho. Oh, alah kula. Kepareng matur mugi tebih ing deduga Gusti. Iya. Ngimuti dhateng kamardikanipun tlatah Banyuwangi. Iya. Dinten kalenggan menika sedaya sami majeng. Wewangunan sampun majeng ugi para kawula sami sayekti saeka rukun Gusti. Oh ngono. Iya. Apik. Kowe kok meneng ae, Cil. Kok kaya wis ora pati dhuwur. Serat dhuwur belas. Kok wis ora iso sumbar. Wis ora sumbar blas apa sumbar pripun badhe sanjang monjenan pedhot tiwas tak meneng ae. Dadi kawula Karang Padesan kabeh tentrem atine. Injih Gusti. Lho, aku iki nyapa kok iso injih iki lho. Menika Karang Pradesan menika cedhak apa Tet biasa Tet? Ngomongke dhewe. Tebih ratu cedhak watu menika sami sayuk saeka kapti. Lah ya kowe kok melu-melu kuntet ta, Jil? Jarine kowe koordinatore. Koordinator tapi sing belajari kuntet niku nggih kula. Isone ngomong toprak niku nggih dugi kula. Dados kuntet niku toprak khusus jam-jaman sinuwun. Oh. Dadi kuntet ki paribasan menika namung TV. Kula remote. Wow. Dadi kuntet tak gawa ning ndi iki tak tutul ngono dadi ngoten niku. Ning kula mboten pamer. Ancene kula niku unggulan. Biyen ngono. Nggih ning mboten sakniki belas. Nggih tesih unggulan kula niku napa tes sing mboten semerap kula. Oh iya. Wong Banyuwangi, wong Dongdeng kok padakne. Lho nggih. Dadi wong kuat ya, Mas. Kuat kula niku. Mboten kiat mon kula surung lintune kok ben nyulah kuat. Kula niku napa-napa saged. Sinuwun. Iya. Jenengan pados napa-napa teng kula wonten sedanten. Iya. Wong ki aja dumeh lho, Cil. Aja dumeh. Ora dumeh piye to, Det? Wong ki ora kasarane seniman ki apa sing dunggulne. Sombong didhisikne melarat kerile. Wih, seniman niku semboyane ya. Semboyane seniman niku ngono kuwi. Tapi kan kudu eling lan waspada. Eling lan waspada. Eling lan waspada ki tegese apa, Pak? Eling marang sing gawe urip, waspada malang hawa lan nafsumu. Waduh, jan kleru, Tet. Piye? Lah aku gak kuwi. Eling lan waspada, eling ning omah ndek bojo, waspada aja nganti konangan. Iki lho. Ini malah diguyu lho. Lah konangan ya ndang dipedhot. Kula ngoten niku mawon sakniki pokok intine. Ora ngerti pancen dhek iki ora duwe kok weton pondok ki ora nek kuntet rak pancen wong pondok. Alah. Darah kiai. Sing napa niki niku apa ngomong apa kowe? Ngene iki kowe ngenyek karo kancane kok aja usah ngenyek lho, Cil. Lah sing ngenyek Wong iki sapa? aja ndeleng gelegere, aja ndeleng casinge ning jeroane iki deloken. Sinyale. Lho piye ta awakmu? Lah lek ndelok sinyal tok lak HP-ne elek, ayo. Ayo tiwas ra didelok kanca-kancane ngono. Kaya aku lho HP ngetril terus. Aku pancen kalah karo awakmu, Cil. Lah kok iso? Ya mung kalah irung ngono tok kalamu. Lah timbangan awakmu ndek ngomong, rada maju. Ngomong kan. Jero ngadeg kok ben cetha. Kuntet ki ya darah kiai kok sepelekne. Kuntet enek apane? Wong ngomongnya pales. Dudono dalil, Det. Ngeten iki lho. Langsung dudono. Bismillahirrahmanirrahim. Allah timboten eco kula niki. Tapi apik wisan kok. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wong ki aja mung sembrono. Apa ya? Subhanallah, Cil. Artinya apa gimana?
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Semua manusia diciptakan di dunia yang selalu diberi kebahagiaan. Rahmat itu adalah kebahagiaan. Kudu iso berbagi bagi seluruh alam. Contohnya Bapak Camat, wis duweni kebahagiaan bengi iki, duweni kenikmatan, iso berbagi karo rakyate. Ngono. Oh, Anakne wayangan. wayangan. Dagelan ditekakne. Aja mung sembrono kowe. Apalmu paling sitok-tok kuwi. Innama bu'istu li utami makarimal akhlak. Gitu karo ngarepmu. Lho beda, Cil. Apa artinya? Sebenarnya manusia diciptakan di dunia harus bisa menyempurnakan akhlak budi lan bekerti. Akhlak kelawan lesan, akhlak kelawan gerak, akhlak kelawan sifat. Kowe cah nom kudu iso ngajeni marang wong tuwa, endi sing enom endi sing tuwa. Lah njaluk Tatanan kudu dijaga. njaluk diajeni piro jajali lek koyo ngono kuwi. Kaya nutut 75 koyo ngono. Ora diajeni kaya ngono. Lah piye to maksudmu iki? Maksude wong nom karo wong tuwa iki basane piye? Oh, Ngono, Cil. Aja mung sembrono nek pilah-pilane dhewe-dhewe. ya ora. Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati. Oh, kerem to dat apalamu dat. Saya kula mung loro tok lho. Iki beda neh. Sagedhe ne munggah mudhuning napas ilinga sira marang ingsun. Aja mung salat tok kowe eling marang sing gawe urip. Mangan ya kudu eling, adus kudu eling, turu ya kudu eling. Lho, Sehari semalam ada 24 jam, Cil. Iya toh? iya. Nek dipotong salat 5 waktu mung sak jam. Iya, lah mbone digenepne. Garek 23 jam eling apa ora? Ora aku tak tanggapan ngene iki wis ora pelas saya. Ya sepurane dat aku kleru ning awakmu. Makane aja mung sembrono. Ora aku. Salat ya wajib, rukun luwih wajib saka salat. Lho, kok iso? Salat ki nomor loro, Cil. Oh, tak pewetil kowe siji. Salat ki wajib. Kowe iso nomor loro, salat ki nomor 1, Mas. Nomor loro. No, iya ampun bocah ki piye Nomor 1. Nomor loro. Lah kok iso nomor loro piye, Mas? Sekarang rukun Islam enak piro? 5. Nomor 1. Syahadat. Nomor loro. Salat. Lah iya. Lho lah iya. Lah iya. Lah bulimbuk ngengkel kita. Sapa aku meneng ae. Sing ngengkel sapa? Aku kan kecelek akhirnya. Diomongi kecelek mbok engkel ae kowe iki yan. Ngono kok namo engkresmu pitung turun ya sepurane dat aku sesuk tak belajar ning awakmu. Ya. Ya kudu ngono. Iya Dat. Aku ki apa ta sing ora karo awakmu Dat. Kowe njaluk dhuwit ya tak kei. Kapan? Mau, 1000 mau, ge tuku permen mau. Terima 1000 tuku permen. Lho tapi ya urung lho nuwun 1000 lho Dat. Nek bab perkara ngonoan awakmu ancen unggul tak akoni. Ning lak kemampuan mbuh Dat awakmu. Kemampuan perkara apa? Lho nuwun 1000 Dat aku ngalor ngidul ngetan ulun kalau Pak Dekarwo diubeng-ubeng di sak Jawa Timur. Kesel aku jane ngene iki. Karo Pak Nyampo sih Dekarwo. tak diubengne apa lho kowe? Diubeng nggih dipetahaken priantun-priantun khusus Provinsi Jawa Timur. Nganu sosialisasi ngono. Nggih sosialisasi untuk memberantas kemiskinan yang ada di Provinsi Jawa Timur. Aku mau ngomong aku ijane, aku meneng eket mang aku iki. Ya awakmu ben ngerti dhewe lho kemampu aku kaya ngono kuwi. Berarti dhuwur ning kene. Ya ora lak dhuwur jane wong regane standar. Ngerti dhewe bensin mundak ya panggah kuwi ya aku jenes. Ini iki sampe omong apa aku jajali. Kono berarti wis raket. Oh dadi pintermu lek duwite akeh ya Mas. Nggih lah. Lah niki jenengan tambahin apa mboten niki Mas? Lah ya. Dadi lek kaya duwite rada mudhun iki ora pati pinter ya Mas. Standarte nggih biasa sing kula dalaken. Otomatis ya. Otomatis niku. Nek duwite rada ditambahi nggih kula tambahi melih banyolane. Luwe ya. Luwe. Dadi awakmu ki caket karo Pak Dekarwo. Aku ki wis alah bendino Det. Gapruk iki bendino karo Pak Dekarwo. Gapruk. Alah bendino ketemu. Sing dingge apa lho sing karo? Lho, sosialisasi. Pak Jokowi barang ya ngono. Alah kok sedanten kula niku. Sampai kula nolak-nolak niki saniki. Ngapa sampean guyu? Iki tenan kok. Mpane kaya aku ngapusi apa piye? Lah ya kowe piye? bendino melu aku dek kapan lek karo Pak Dekarwo karo Lah Pak Jokowi. siange napa tuwa jenengan kula. Siang iya. niku kula niku tetep lampah. Bendina awakmu metu ku ya iku to, Cil. Lah ya aku mbok tinggali, Cil. Lah piye usane ancene dibutuhne Tet. Lho iya. Apa kowe dibutuhne iki ra iso jawab nolak? ya, tanggung jawab. Kuwi ngomongne apa, Mas? Nuwun sewu nggih memberantas kemiskinan yang ada di Provinsi Jawa Timur saniki. Apa kuwi cara temane materine apa? Ngeten, dados napa pripun nggih masyarakat Jawa Timur kersane gelis duwe dhuwit.
Sugih niku wonten resepe. Contone resepe. Aku ki ape ngomong kaya isin lho dat rumah aku ki. Rumah aku Yo ya rasa isin ngono lho. jenenge awakmu tingkate lho. dhuwur kok. Sampeyan akademise ketara lho. Lah nggih ngoten niku. Awakmu dienggo lantaran iku kudu iso tanggung jawab Cil disosialisasikan. Ya khususnya masyarakat Kediri iki ya makili Pak Dekarwo. Iya. Polane apa? Memberantas kemiskinan ku penting. Penting. Contone Nek resepe kene apa? mewakili Pak Wali Kota Nggih, ya. Pak Wali Kota kula wakili saniki. Dados piye ampre ben sugih kuwi gampang, Dak. Piye? Sering ngombe jamu niku wonten jamune. Resepe nggih wonten. Ya megawe rekoso kudu Lho Cil. ora no, gawe apa megawe barang. Pengen sugih ngombe jamu tetep kowe. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Percaya ora? Berarti enak iku ya anyar ya. Nek kuwi tolak melarat sida sugih. Resepe resepe. tulisan jenengan tulis mawon. Niki resepe nomor setunggal menika cem-ceman godhong irit. Nggih. Oh iya. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuil kembang cedhil. Nah iki lho. Oh, iki lho resep. Tolak melarat sida sugih. Biasanya jamu ki enek efek sampingane, Cil. Enek. Heeh. Kuwi efek digedhing tangga. Terus kalih tangga mboten akor jenengan mangke. Niku resep saking kula. Monggo ditamel monggo. Lek pengen bosok monggo karo Pak Presiden ya kuwi to. Alah kula ngoten niku dibutuhne kula niki. Kuwi sungkan. Nuwun sewu niki pemberantas banjir nggih kula saged. Piyampriye Jakarta wong Jakarta gak kebanjiran. Oh. Resepe niku gampil. Ya tak tambah 500 Mas kuwi jajan. Resep-resep sing Aku apene ngomong ngene iki piye ya ndarane aku minteri lho dataku gitu. Iya bener iki. Kan aku ki jane ngene iki. Piyampriye masyarakat Jawa Timur khususnya kota Surabaya, kota Kediri, mbuh kutha ndiye ben ra banjir gampang. Oh, gampang Cil. Alah piye to? Aja oleh udan. Ndah, kowe iki jen. Pripun jenengan niku? Jangan buang sampah sembarangan. Kowe alah gua sampah sembarangan lah udan terus ya tetep banjir. Polane daratan karo kali kuwi akeh daratane ngoh-cengoh. Oh, dadi ora oleh. Pikiran aku jane ngomong ngene iki isin jane aku ini. Ngoten niku kula kemampuan kula sak monten niku. Oh iya. Dadi ora oleh udan ya. Aja oleh udan jajal lak pas ketiga gak udan. Ora mungkin banjir. Terus sing kok pengen ora oleh udan iku sapa? Carane piye, Cil? Loh, gampang to, Dat. Aku kan penolak udan. Oh, dadi nyampur ya. Lah ndik ngenane genah geyeger ramene Tulungagung. Piye to kowe iki? Udan kok kidul. Iya. Tak tolak. Balik Mulih ngidul. Boleh ngidul. Lah kok mari ngono 2 jam lho kok balik golek kancane to, Dat. Wah, beres. Malah ajur malahan wayangan. Aku saiki rawani mulih Tulungagung aku. Peloke Mas. Pelok niku napa niki? Peloke gender kok ora ngerti jarine lawak dhuwur. Lah niki mboten dhuwur jane kula niku. Standar kula. Kulon kutha Tulungagung saiki banyune milih mangidul pratandha senane beboyo banjir tanduran dadukulan data bisa angile ayo
Sugeng dalu. Mbak. Sugeng dalu Masun. Percaya kok kaya cuwilik lho jake. Wah, iki super tenan. Ya iki Pripun wartane wong ayu? Kabaripun sae, semanten ugi panjenengan rak nggih sehat. Iya, antuk pendongamu bocah ayu ora ana alangan apa-apa. Kula tingali jenengan kok tambah semangat. Pancen semangat Oh, Cah Ayu. semangat saestu to, Mas. Iya. Ning aku meleng siji. Apa? Lek gandrung karo piyai putri ki ya gandrung. Tapi ki jarike ora usah disingkapne barang. Masa kok kono ya ketok. Disanding Mbak Deni ki lho, tak mau ngicil, tak inceng. Mbak Deni kan digandrung ning kene. Masuk ngadep rono. Kok jarike ki dul. Ngawur. Kaya enek kerise metu. Ora. Oh. Lah iya kok ya. Kuwi gembol tikus. Diajeng Deni ngono ki kok ujug-ujug nggo sikile ki kok ngene-ngene ngono to, Cil. Kowe nyawa kok sikilmu ngono. Anjane wis Kuwi nggawa apa? tikus. Oh, nggawa Tikus. Sok-sok ya kucing gak mesti kok. Nggih. Tapi Pak Suni sakniki wah beda karo mbiyen. Bedane, Mbak? Saiki penggalihe wis menep, ora pengen apa-apa. Menep. Lek turu. Ya menep kuwi artine menepi golek nggon sing sepi. Kowe ki aja ngono to ya. Ora ngonone Kuwi lah. lak pepundhene awake dhewe. Iki Iya. bos. Lah bos, adewe lek nang ndi dadi bintang tamu to. Lek ning kene dadi kawulane Pak Sun. Kula niku napa to? Kula niku mau kasarane Pak Sun teng pundi niku kula melu terus. tutke. Ngono. Ning Masih ora dibayar ya melu terus. Lah, aku apa penting duit to yu? Lah telek apa? Loh, tenan duit nomor 1 nek aku tetep. Lah mahmu atuk Lah piye? Ngomong Lah ketela. duit dulur ora duwe duit mangan apa kowe jajali? Iya, Diomongi bener. jajal. Jadi aku Iya. dulur karo pak Sun ki ya dulur. Dulur. Dulur karo duit ya panggah apa duit. Iya no. Lho kok gelem dulur apa piye ra mangan? Wes cilik mletek ndrasmu. Lah ya peh. Wah, Jan. jandek ya. Wah, Umpane- tak iki adikku lanang iki tansaya suwi ya tansaya moncar. Iki Kuncoro jenenge. Tansaya Kuncoro. Sak joke tak kei klilip sing kon bathuk iki. Napa niku? Ya jimat. Wis jibat. Alah diomongi. Pak Sunu Nang napa to? ndi panggone? Kene diplaster. Wah. Kok jimat Oh, apa? Ngene wong masuk angin didemok malah geblak kok karo dhek. Mbak Lucy, Bapak Wali Kota, Bapak Camat. Bapak Wali Kota Atur, Tasikkerso, Pinarak Legia, Bapak Camat nggih, wah menika suatu penghargaan tersendiri buat Masun sak kanca nggih, Mas. Nggih. Menika ateges pimpinan yang bisa menyatu dengan masyarakat. Leres, Mbak Turba, turun bawah. Turun ke bawah. Inggih. Kusuma Membo Sudra. Inggih menapa menika? Wong luhur tapi nyandang penganggone kaya wong cilik. Oh, Jenenge inggih, Bapak Wali inggih, Kota. sederhana nggih. Wih. Menika kajatipun menapa Masun? Nah, menika rak wonten niki wau Mbak, wau kula Menika- aturaken sonten wau gitu. Nggih. Menika kajatanipun di sini jual pulsa dan perdana Telkomsel. Kowe iki kaya Nyapa kuwi? Wah, tak waca jebul bakulan. Dadi niki rak puncak acara kegiatan selama 1 tahun seluruh kegiatan Kecamatan Mojokerto. Oh iya akhir tahun. Nggih, mendukung mensukseskan programe Bapak Wali Kota tahun 2015 ngono. Penyaluran dana 50 juta per RT, Mbak. Wah, Wah luar biasa. Ini untuk Kita ke menciptakan masyarakat Mojokerto khususnya Kediri pada umumnya untuk menjadikan tentram, aman dan sejahtera. Kaya ngono kuwi lho, Nggih. Cil. Kuwi Kuwi awakmu nunjukne kudu lek ngerti. pimpinan ki jan bener-bener bisa mengayomi masyarakat. iya aku ya ape pindah rene yo. Ngapa? Dapur tarte gak 50 tak gen aku Lah sak kowe juta arep rene. kerja apa nang kene? Lho gampang to ngemis to. Ngemes kaya dibangga-banggakne. Kowe sik enom ya kudu. Didongake no, misalnya. Ya apa?